Yo ganti Mbak Tatin. Yo men milih Gubuk Asmara, Tembang Kangen, Kembang Rawe apa Juwita Malam. Tak tur anu apa jenenge iki? Apa? Gubuk Asmara. Ya. Ya mangga. Malam gemilang ngono kae nek Juwita Malam. Lan purnama. Senang berkembang. Iki digarap ketoke iso iki, geter. Wo pinter lagi. Ah coba ora percaya. Dinting ngono aku tak nyanyi. Senang berkembang. Ah, na. Ah, pinter ta? Heeh. Ya dadi pateni ya, Tru. Pinter kok mah dipaten. Wingi ngene apa kowe? Munia saiki. Tempilen sisan. Wong iki senengane kok adu-adu to kowe. Aku seneng e. Ya. Diaturake. Milih apa tin kowe iki? Malah ora omong. Lah jenengan omong. Lah ya wong ditanggap kon omong ya. Lagi mesti kula ngentosi jenengan. Papat pemilihan. Ya. Pilih Podang Kuning, Tembang Kangen, Kembang Rawe utawa Gubuk Asmara. Ya. Gubuk mawon nggih. Gubuk. Ya. Mesti getak. Angger ping pindho gubuk, Gubuk. Salah ra krungu lho. Kuwi nang omah ki mesti bojone barang wis nganti jantungan. Mangan, Mas. Mangan. Terus langsung piringnya ditubruk. Semlang nek selak digetak meneh. Heeh. Ya ora apa-apa karang pambegane dhewe-dhewe, watake dhewe-dhewe. Ciri-wancil lae ginawa mati ngono. Ya, bawani. Nggih. Kok ora minggat terus enggak templing jasmu. Kok ngepasi? Kadang tak ampet ket mau. Aku ora ditokke mau-mau. Tak nggo nganu tak incemke ning tatine. Yo. Tak antuti genti lho. Wah. Piye? Urung kok. Urung kok diserat. Urung ta? Urung kok. Wah, urung kok wis cangkepe ngono. Ndak selak diserot wong liya. Nyingkar nyingkur Wiwitane nyingkar nyingkur ngono men kepenak. Niki mau mboten penak po? Nyingkur kaya ibu-ibu PKK. Nyingkur. Aku mau miring kok. Hah? Mau miring. Iki mau ora miring. Nek miring iki nyingkur. Iki miring, iki mau ora miring, iki mau biasa jejeg iki mau. Ngetek to? Heeh. Miring ya ora tekan kok ya. Bawa lho, Pak. Ah iya, suaramu sing ora tekan nek miring. Nyingkur. Ora tekan. Endi iki? Kok bawa kok endi, Mas? Suarane ra ya kentekan ning tengah. Ya ora. Lingsem yen mutan. Geter we nganti apal cengkoke gendane di tetong-tetong. Lah niku Mutan. Iki geter langsung tetong-tetong.
piano. Ayo saking prigele. Lelampahan kang ya. Tresna Widada. Lho kok bojone jenenge terus Widada. Oh. Sing gender ya Widodo e. Endi? Sing gender. Sapa? Geter Pram. Oh iya. Sing ngamerawi ya Dodo. Ngapa aku ngomong. Kok persis e jenengan. Aku ki mbok aku nek nirake saya. Do rene to. Ngopo Pak? Ngono nonton kowe. Ayo. Tresna Tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. ya, sak ramban wae, Truk. Ya. Yen liwat aku kelingan ndandilintah tak nyenden tak tung tandenda langsung ngono iso jane nek garapane iki. Iya. Ya. Yen liwat aku kelingan gebuk kae yen wis gek mundur. Iya. Alon-alon wingi ngembrukke simpingane. Cintana. Aku kuwi getaran awakmu ki mengadeg ngono wae, butane langsung tiba kabeh.